I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new guap, where that thing. Bitches on my line, and you know they come straight. Hold up, what it not, 45, scope it cash like whoa. How you fucking with these hoes up? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe ngriyosaken keluarga alit ingkang rahayu. Kriyosaken babangan tata krama maring simbah. Kulo sami Irfan dadi dolanan pial. Jih ora apa-apa le, tapi sing hati-hati lho. Baline aja nganti kemari ben. Nggih Mbah, mboten tumungi maktib. Jih, kenapa-napa? Mbah kulo nyuwun artone. Ku ning ndi lah, sembah lali le. Ya, niki lho. Atau juga Mbah. Wasis. Aku sing tuwa lho. Makasih Mbah. Matur nuwun lho atine lho. Ngele. Nyoh, wis mbok tuku jajan duwe rekes ngati-ati polone diwehi lho aja nganti kelalen, no. Nggih Mbah, matur nuwun. Matur nuwun, Mbah. Nggih. Beri. Ayo bal-balan. Yuk. Wih. Gas kan. Irfan kali Ausal wangsul ing griya. Ing ngajeng griya wonten simbah tasih ngantosi sinang-sinangi. Tunggu. Ayo San, balik sama gue. Mau bisa nggak? Oh iya. Ngapunten Mbah. Kula badhe tinggi bae sile dinteni niku wis memerip niku lho. Nek culik Sandiola gawe gombel. Piye nyangel wis tuwa manjate angel. Aduh, sok mana sebulan, sok mana nek bali ning ngali merip. Piye? Nggih Mbah. Saiki cepet tenung buri 200 saiki cepet merip. Nggih Mbah. Kotor. Kaki Anda kotor. Wat burung niku. Oke, Mbah. Matur nuwun sampun mirengake video kula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.